Pesenggan lumarap mangarsi dadya srana pangging pangantian renake dadi lambange kebak pitutur luhur kegadangan rahayu yakti nampi dan sesageman saking sayang aku lawe seto dadya tondo tansah aminto singkang moho suci Gusti kang moho wenang wis dinampi sanggan panebus ya sanggan pamethuk dening kang manggugati katuraken nuning nggih Ibu Dewi Suharti ingkang hanampi nuning nggih panjenenganipun Ibu Anita Krismiyanti panganten putri Dyah Kusumaning Ayu Tunjung Sari Larasati wus samangka kapanggihaken dumateng Sang Binagus nuning nggih Aditya Dwi Waloyo pinanggih menanganten kairing ungling gendeng kodhok ngorek minggah Larasmaya saya caket saya cetha saya ngalemo penganten kekalih kepareng hanya ketiken daga kencana nuwun inggih widya tegesipun peparing linangkung saking Gusti Kang Maha Wikan inggih ingkang maha kawasa dene panggih wedinipun pangudi kanggo ing penggalih Sri penganten kekalih dene sari hambalang gantara taliron long tinampen gantal putri wenatan kondang kasih dene gantal kagunatan kondang tutur gantal dumati saking suruh utawi sedha ingkang lininteng tinaswana wenang suruh sumurpa nganti weruh yen suruh dinuluse jenungah lan kurepe nanging yen kinikit padha rasane yen sinawang siji kakung siji putri ing batos pus padha sedyane lininting tegesipun gumulungaken tekad gesang bebrayang dene dalang sulawe menang tegesipun kaket ing prasedya luhur temanten kakung kepareng hamecah handiku punika pratandha bilih piyambakipun sampun samapta yen to badhe ngayemi lan ngayomi garwanipun inggih salajengipun kepareng penganten putri hamiji suku temanten putri hamiji ampianipun temanten kakung punika minangka pralampita bilih piyambakipun sampun samakta badhe bektos datakungipun kambang kumambaning Sekarti Puspawarna anenggih mawar
melati miwah kantil. Punika minangka pitutur dhateng temane kalih bilih kalamun wasis mawar tembung manis kedaling lati bakal dadya kaya tama ingkang anggung-anggung kumantel-antel. Inggih. Monggo salajengipun adicara lantingan. Pengantin putri kajumenengaken jajaring ingkang kakung. Punika minangka pralambang wontenipun kastaran gender. Priyantun kakung lan putri punika sejajan ing bebrayananipun. Pengantin kekalih keparengan sing depan sindur dening ingkang ibu. Sindur kedosipun kaya kanugrahan kanthi dawuh pengantin kekalih saged sikepan ing kanugrahan ing pating raos ingkang jagat tanpa timbang. Ingkang namun wonten ing akrami selendang sindur linambaraken dening ingkang ibu. Tegesipun temane kekalih mangun bebrayan kanthi linambaran mening penggalih manut kalbu. Dening kang mrongo minangka cucing lampah. Menika tegesipun supados putra temane kalih tansah turuton ing kraing kautaman. Inggih. Dumowo kang anut mangsa mawang tutumi baning ware magaring kang sarwa puspita babar gondo kang ngarum katiuping sami rono sang raja sare wis ngrasuk busana keprabon arsa kirap lumebet wonten payuan agung tindahe sang raja sari kairing ungeling gending ketawang langen Gita Sinarendra. Rok sideng permanen sang bawane walang alisik ron-ronan datan obah samirono datan lumampah ingkang garengyan amung swaraning pradonga kang hanyut-hanyut kukil cengkukil ingkang mencok wonten witing maringin sedaya sang parbane sang penanganten
ingkang mlebet Payawan Agung. Lah punika kota ingkang dados mustikane Agung ing Injang punika Raja Hyang Prameswari, Sang Binagus Aditya Dwiwaloyo, Atmaja kakung Bapak Bambang Trus Jatiwaluyo, Ibu Dewi Suwarti, miwah garwa kinasih nuninggih Dyah Kusumaning Ayu, Tunjung Sari Larasati, Atmaja putri Bapak Supardiono, Ibu Anita Krisniyati, pinanganten kakung Sembada Wiratama Dasara Bagus Warno, pinanganten putri Indah Sulesti Marni, Anu Jiwat Esemi, Kembang Bakun Merik Maning, Nolan-nolan janggane Drak Sempar Lembeane, Nawan Tempe Bangkengane, Sang Subo Manggala wus ngancik sasana mulya, keparing-paring sasmita dumateng pinanikaning kalengganing sasana mulya.